sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina fi amwalihim aw fi ihtiyatihim aw fi darbihim utawa kelawan mukul masalan aw bi ghairi dzalik wa min kana sholihun wa amalun sholih Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sama Jibril ra diwaca iki. Suarane entek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matih al-ma'budi bi qudratihi al-marhubi min adabi al-marhubi fi ma indahu an-najifi amruhu fis sama'i wal ardi alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yazum bi ahkamihi wa azam bi dinihi wa akramahum bi nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sahabat saya yang dasar dibunga kepada Allah Subhanahu wa taala, sampun kita lajengaken moga kita sesarengan menjalankan puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten rahmatipun. Alhamdulillah wonten ing sonten menika kita tasih dipun paringi kesehatan,
kesehatan batin, kesehatan lahir, sangga kesempatan nggih menika kita dipun paringi kesehatan. Monggo kita syukuri bikaulina alhamdulillah. Malih alhamdulillah. Sepisan malih alhamdulillahi rabbil alamin. Menika wonten suwaripun makalah utawi mauidhah penasehatan ingkang angka 303 wonten ing kitab Nasaihul Ibad. Wonten pangandikan inggih menika saking sebagian hukama inggih menika yastaqbilu Adamu ibnu Adama arba'a nuhyatin. Inggih menika mangke kita badhe dipun rampas dijemput paksa mboten namung OTT gitu dijemput paksa termasuk awake dhewe mangke badhe dijemput paksa dipaksa wonten sekawan perkawis sekawan permasalahan. Menapa ingkang angka sepisan inggih menika wau ya'khudhu bil qahri malakul maut ruhahu wa yantahibu warasahu maluhu wa yantahibu duda atau dudu jismahu fil qabri. Ingkang angka sekawan yantahibul kusoma'u. Ingkang angka sepisan kala wau benjang kita menika badhe dijemput sinten jemput malakul maut gelem ora gelem gitu nek wis wancine titi wancine mboten saged maju mundur. Jan tempo mboten benjing. Oh benjing mawon malaikat Israil. Mboten saged. Lah ketentuanipun niku wonten pundi? Kita umpami contonipun kula menika wau selalu tidak menetap dalam waktu 24 jam di satu tempat gitu. Soalnya Banyuwangi gitu nang pengajian muter-muter terus malih teng Blitar. Lah niku umpami kula niku jatahe niku mangke wonten ing Banyuwangi, dalah ora tau rono aja, rono niku setahun pisan. Malaikat niku nggih rada bingung. Bingung ngeten. Ya Allah, aku duwe jatah nyabut nyawane Pak Latif ning Banyuwangi. Lah wonge ora tau mulih. Muter-muter wae bingung wae. Akhirnya pun menapa? Suatu kisah ingkang sering kita mirengaken zamanipun Nabi Sulaiman inggih menika wonten tiyang ingkang selalu mengikuti pengajian kados ngeten menika wau. Kok ana ujug-ujug wong nyelonong tanpa salam melu rungokne pengajian to ngene pengajian. Lah akhirnya pun menapa? Ya diamati wae. Langsung sesampunipun rampung wonten ing pungkasanipun monggo kita akhiri kanthi wasana hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Terus mubaleke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah tiyang niku wau sing mengamati niku kan napa nggih tanglet dumateng Nabi Allah. Ya Nabi Allah, kaifa ana kados pundi kula menika kala wau wonten ingkang selalu memperhatikan kula sinten niku wau. Lah sanika kok mboten wonten dhateng pundi. Niku wau jane arep nyabut nyawamu. Tapi nyabute ora ning kene jenenge pengajian. Akhiripun pun saniki kula mang terbangke. Nabi Sulaiman kan saged menapa? Ngutus angin. Kono
apa kuwi sajadahe digawa nang latar kono. Kono langsung madhep ngulon kono ngadeg. Langsung ngadeg terbang wus tekan adoh pol. Lah akhiripun menapa? Lah malaikat niku wau mboten wontene malaikat Israil niku pun teng mriko nyegat teng mriko. Lah iki sing arepe tak cabut nyawa niku ya teko dhewe iki lho. Niku wonten kisah nggih sederek kula piyambak dalemipun Bandung. Idul Fitri selamanya itu nggak pernah pulang. Alhamdulillah kok ya mulih rono. Idul Fitri kono ya kesel masuk angin to nggih. Biasa perjalanan jauh. Lalah pun nggih dipun makan wonten ing mriku. Mbok menawi kula nggih ngoten mangke. Mboten kertas nggih. Napa teng Banyuwangi pas tekan kono masuk angin keroki bablas. Nggih sedaya menika wau idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Nek wis titiwancine tet nang ndi wae niku insyaallah mangke malaikat nggih badhe menjemput dengan secara paksa nyawa kita dipisah kalian raga kita, jasad kita, ngono. Ingkang angka kalih inggih menika sing arepe dipaksa napa? Maluhu. Napa maluhu? Harta benda, sepeda motor jenengan wis ditinggal seda mesti dienggo warise. Nah niki apa wae panjenengan sampun boten saged memiliki. Ingkang berhak memiliki dipaksa ya niku wau ahli waris. Pramila kita nggih kedah atos-atos wonten malih gitu. Biasanipun pembagian hak waris niku nggih angsal-angsal mawon. Hibah nggih angsal-angsal mawon. Nggih simbah kula wonten ing Badian niku putrane putri sedaya 3 masih sehat walafiat niku wis diwenehi sertifikat dhewe-dhewe. Akhiripun nggih mboten wonten ingkang rebutan nggih. Lah kok rebutane sapa? Putune. Nah, kan biasanipun kan ngoten. Urung mesti kabeh mau iso mempunyai kebijakan sehat walafiat langsung dibagi dicekelke napa sertifikate dhewe-dhewe. Nah terus nggih enten salah satu di antara putranipun nggih mengikuti jejak ibuipun langsung dibagi. Nah wis wonten malih ingkang mboten sempat nggih akhiripun nggih dibagi secara paksa melalui napa nggih dijual hitung duit mawon. Nah niki ingkang angka kalih. Ingkang angka 3 inggih menika wau napa kita menika badhe dipun paksa inggih menika jasad kita rikala wonten ing makom wonten ing kuburan niku napa sing dipaksa dimakan ulat nggih napa nggih. Lah wis dimakam tenggane kuburan niku selama 3 hari, 4 hari, 5 hari kan yo dimakan karo sing jenenge ulat. Apa jenenge? Set apa ulat? Apa napa niku? Nah, niku awake dhewe ora iso protes. Wong omah yo ora iso protes. Pramila monggo kita anggenipun kita napa ibadah menika wau nggih wonten tiyang ingkang selamanya wis dimakam 3 tahun ternyata inggih menika mboten dimakan tanah. Kados Syekh Nawawi Al-Bantani menika wau wonten ing Mekah sedanipun gitu karena nggih dados mufti wonten ing mriku ternyata mau dimakam niku begone selalu kenging jalan tol niku. Begone selalu patah, tugel.
ora iso nggo ngeduk sinten niku wau makamipun. Akhiripun bar diselidiki sapa iki? Wah, lha iki Syekh Nawawi. Jawi, Al-Jawi mboten nyebut Indonesia, Jawi. Ya, alhamdulillah termasuk pengecualian, termasuk hafizil Quran menika mboten dipun makan napa menika ulat. Pramila monggo anggenipun kita mugi-mugi kemawon kita menika wau jasad kita anggenipun kita belajar senaosa panjenengan mboten apal Quran sedaya tapi bener hanggade niat bola-bali ngapalke kulhu surat Ikhlas maka pun ngapalke nggih to modho ngapalke Al-Qur'an pramila mangke mugi-mugi kita mau ora dimakan karo sing jenenge tanah supados kita menika dados tulodo dados napa nggih kangge sederek-sederek kita wonten ing akhirat mangke. Terus ingkang angka sekawan napa? Inggih menika yantahibul khusoma'u. Inggih menika kita badhe dipaksa karo musuh-musuh kita. Apa musuh kita? Kita benjing menika wau badhe menghadapi permasalahan-permasalahan sing karo hak anak Adam. Napa hak anak Adam? Panjenengan hanggade kesalahan kalian sinten kemawon nggih to niku mangke dipertanggungjawabkan nggadahi utang dipertanggungjawabkan wonten ing akhirat. Bahwa jenengan pun resik aku wis ibadah dina yang pengajian nggih to mangke wonten permasalahan ingkang sensitif bahasane dipaksa nggih. Lah niku kok ajeng panjenengan mlebetaken swarga utange mon dereng disaur. Wah, wis ora sida. Apa ya? Nggih niku pinten? 5.000. Alah 5.000 juta apa 5.000 wong ewu cilik. Dekhlaske mawon. Wah, aman niku. Ala 5 juta, 50 juta mboten trima kula. Gitu. Nggih, akhiripun menapa? Amal-amal panjenengan ingkang sae niku wau dienggo nomboki jenengan mboten bayar utang. Panjenengan sering ngrasani kancane tanggane dulure. Nggih. Lah niki mangke ingkang badhe dipun pertanggungjawabaken wonten ing akhirat. Ngrasani niku penak napa penak? Ngrasani niku penak banget. Mau jenengan melu ngrungokne. Mung kegongi tok. Berarti jenengan ya melu. Aku ki ora nyatur ora ngersani apa enenge ya padha wae. Pramila nggih kedah ati ngoten niku wau nggih. Pramila mangke sampun ngantos kita menika wau dados tiyang ingkang bangkrut, ingkang muflis gitu. Sasampunipun kesaenan panjenengan gitu diparingke nggo barter nek bahasane wong perdagangan dibarter. Amal sae amal apike panjenengan sedaya karena mriko niku mboten trima akhire mang barter ya wis amalku sithik wae peken kono nggih kabeh njaluk napa meneh wong sing do korupsi pertanggungjawabanipun wong sak Indonesia nggih to wong Papua kono ya njaluk bagian to pundi niku bagiane niku kula nggih nuntut kula wong Aceh wong Jawa Tengah sak Indonesia tapi pirang dite pirang te sing dikorupsi sak te rong te kurang. Lah menawa sasampunipun sedaya amal ingkang sae nggih to telas akhire panjenengan ingkang hanggadhahi amal boten sae diwenehne kono. Lho coba malah rekoso to niku. Dadi amal ingkang boten sae kalih panjenengan niku nggih to akhire napa amal ingkang boten sae dosane panjenengan diwenehne karo sing lawane niku wau.
pramila wonten ing mriki saya sangat sampun ngantos tiyang ingkang muflis napa muflis fa ora mukhlis neng muflis bangkrut gitu. Yang niku nek pun bangkrut dadi pengusaha bangkrut gedene kaya ngapa nek sing jenenge bangkrut ya wis gulung tikar karyawane napa menika nggih di PHK. Contone bathik kono lho. Pundi? Sritek sapa ngira sing jenenge Sritek nggih perusahaane wis nganti tekan manca negara, nganti tekan dunia. Sing kula nate ngertos wonten lare estri ngekos tenggen kula. Nah, kula tang Lembak nyen to mriko nyambut gawene to to. Kula niku napa bagian njahit niku gede-gede. Klambine mboten klambine wong Indonesia. Klambi militer niku. Apa niku gede-gede. Wah. Lah berarti wis termasuk ekspor. Nah, hasil konveksine diekspor nang luar negeri kono. Wis luar biasa. Nah, sakniki nggih napa niku critane nggih dereng saged bangkit kembali. Mungkin sedaya menika wau emot bilih bondo donya menika wau suatu saat akan ditinggal. Pramila kita yang mencintai sesuatu jangan sampai termasuk hubbud dunya, cinta seneng gitu til kumantil karo sing jenenge donya. Donya niku wau mboten namung sing jenenge arta gelang iki termasuk donya. Napa? Wanita, tahta, apa nih? Harta, tahta. Lah, tahta niku sing angel. Lah nek jenenge wanita, wis loyo kabeh, ya wis terus bana harta bondo, kita sing dhisik nalikane sehat walafiat, wah remenane kok tengkleng. Nah, kula niku tesih tengklenge isih oke. Apa meneh ora sak bayar, wanita nduk. Nah, tapi jenenge napa menika tahta mbok senaos sampun tuwa jabatane niku pangkate niku ora pengen dilepas. Nggih apa nggih? Wis berkuasa puluhan tahun mengko yang dipaksa karo malaikat Israil innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya wis rampung apa-apane. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Termasuk cilaka mencit, cilaka banget wong-wong sing til kumantil karo sing jenenge harta, tahta, gitu, kekayaan, jabatan, walaupun tau wis sentik-sentik paribasane urung ikhlas melepaskan kepangkatane. Tapi nek wis dicabut, gitu, ora eneng kok umpami kula nggih. Ora ana kok jasate Dokter Andes Haji Pak Latif SHMH teng pundi makam dereng mboten enten. Mbok napa disingkat layone wis digorene porong wis disolati napa dereng. Lho kuwi lho tetes nyono teng donya mau pangkate wis ilang. Apa meneh wonten ing akhirat. Pramila tiang-tiang ingkang sampun nindakaken ibadah umroh haji niku ngraosaken tidak ada sekat, tidak ada perbedaan antara yang kaya, yang miskin, napa mulai sing pangkat, orang biasa, sedaya itu harus melepaskan jabatane kepangkatane. Niki wonten sewalipun kisah nggih menika Bapak Presiden Soekarno nalika menika wau napa
badhe tindak dhateng Mekah kok ngertos badhe sowan dongene Rasulullah langsung sakderengipun pakaiane sing mumpune bintang-bintang dicopoti kabeh wis reneng apane. Pramila ya wis kados ngaten menika wau kita menika namung napa labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Wah jenengan benjing badhe napa tindak Mekah, haji, umrah, nggih maos kados ngaten niku wau. Enten sing dereng umrah niki. Mugi-mugi benjang umrah sedaya. Amin ya rabbal alamin. Tiyang umrah, tiyang haji mboten kudu wong sugih, niku timbalane Gusti Allah. Enten tiyang sing sugih jane ya mampu umrah haji mboten saged umrah utawi haji. Enten mboten? Enten kathah mawon. Pramila nggih sinten kemawon mbok menawi panjenengan sing umrohke adine, dulure, apa putrane saged kemawon. Kala wingi niku nggih enten Mbah Ihsan nek panjenengan ngertos Mbah Dian ngertos Baitul Surur masjid sebelah jalan niku jenenge Kampung Tegal Mulya, nggih to? Jenenge Mbah Ihsan niku cedhak kalian gandeng kali Masjid Al Karim Tegal Mulya. Nembe mawon kala wingi. Umure wis pinten niku? 88 apa pinten niku? 89 niku. Niku terus nggih pun nate umroh ping kalih. Nggih to, dereng haji niku. Lah garwane sama-sama mendaftar gitu. Namun kacak setahun akhirnya napa mboten sida napa ngawal kalih garwanipun. Akhire artane dicabut. Artane niku lajeng haji niku sing dimpuh tahun 2015 dicabut dienggo umrah. Soalnya sik arep ngunteni sik somben 2027 benjing. Padahal nek nunggu tahun 2015 kalau ben gitu. Akhirnya napa kalau wingi niku ternyata karena umure sudah lanjut gitu, ada dispensasi diterbangke timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Kalau wingi niki nembe mawon langsung. Lha teng mriku dienggo napa nggih pujian kalian mboten pujian nggih napa seserapan kalian rencang-rencang. Niku Mbah Ihsan niku selesai saged umrah napa tawaf kalian sa'i 11 kilo. Oh, 11 kilo lho niku. Nah, akhirnya napa? Badhe napa dateng Mina, terus lajeng balang Jamarat. Niku piyambake kalian pembimbinge mangke kula wakilne mawon, Mbah. Amargi mengke wah pokoke medane pun munten memungkinkan panjenengan. Akhirnya nggih namung menyerah. Tapi karepe niku nggih pengen kuwi mau wis bar 11 kilo aku ya tak tandangi ora apa-apa, aku ora entuk wis ora apa-apa. Nah, kenapa? Obat-obat niku mboten sing diunjuk. Ternyata Allah Subhanahu wa taala maringi kesehatan sampun dumugi napa menika wau wonten ing dalem kala winginane niki. Nah, lah ingkang tesenem gitu nggih mboten ngantos fatal. Kang omah ya ora duwe penyakit apa-apa, tidak ada tanda-tanda. Nggih. Akhir teng mriku niku hanya 10 hari langsung napa menika wau ngantos teng ICU. Tapi nggih alhamdulillah sehat wong cek nom nggih to. Cek nom sampun kondur sae. Nek panjenengan nate nyemak nggih apal Quran putrane Pak Golib niku ingkang wonten sering disemak wonten pundi Kabangan, Masjid Kabangan. Lah niku wau sedaya niku nggih namung karena Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan kita menika wau dipun paringi rezeki kathah sekedhik napa niku sedaya menika
sampun dipun setting dening Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang sugih, ingkang boten sugih, ingkang boten napa-napa, mangke mlebete swarga. Rumiyin sinten? Wong sugih karo wong ora duwe. Rumiyin pundi? Ora duwe. Pengin mlebu swarga rumiyin mboten? Pengen panjenengan siap dadi wong melarat. Purun boten dadi wong melarat, wong fakir. Donyane kenjeran mangdol kabeh dienggo ngedeke masjid apa nggo nyantuni anak yatim. Purun jenengan? Mboten. Lah, wonten sumalipun kisah mbok menawi nate mirengaken sinten niku Abdullah bin sinten niku nggih ta. Niku dadi wong sugih. Dadi wong sugih pengen dadi wong melarat. Sebab napa? Rasulullah kalau wau ngendika napa niku wau supaya mlebu swarga dhisik dhewe. Akhirnya napa? Dadi wong sugih ku mau langsung borong sing jenenge buah kurma sing tidak layak dimakan, diwene wong ya ora layak, didol ya apa maneh gitu. Akhirnya apa? Ditebas gudange nganti full, duwite nganti entek. Wis diwara-warake. Apa jek eneh wong sing duwe napa kurma sing bosok sing ora layak dimakan. Akhirnya apa? Akhiripun wonten setunggalipun orang yang kaya raya duwe penyakit lara ndilalah tombone kurma sing boten layak dimakan niku wau. Ndilalah mari sing arepe dadi wong melarat ora sida malah luwih sugih meneh. Akhirnya apa? Ya didol larang, mengkono ya butuh. Nah, niki contonipun. Lah kados ngaten menika wau, yen Allah Subhanahu wa taala maringi rezeki ingkang kathah panjenengan sampun ngantos hanggadhe sifat waduh. Napa niku ora gelem sedekah, ora gelem berinfak gara-gara itu bukan miliknya sendiri tapi kanggo Allah Subhanahu wa taala menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala termasuk inggih menika kados maringi napa unjukan kangge pengaosan kados ngaten menika termasuk jihad menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Nggih mugi-mugi panjenengan menika wau nggih ta termasuk tiyang ingkang jihad fi sabilillah. Nek mboten enten pengajian ngaten iki nggih ta masjid kan sepi, nggih napa nggih? Entene panjenengan teng mriki sedaya amargi wonten ingkang ada kepedulian nggih menika menyisihkan sebagian hartanya nggih maringi napa niki unjukan seneken napa kok? Arem-arem kok diincip dereng? Dereng kangge putune. Alhamdulillah kersane berkah putune gitu le nduk iki pengajian janji maem gitu supaya ana keberkahan iki mau ya didungani barang muga-muga putune panjenengan sing dahar niki mengke gitu sing putri dados tiyang ingkang sholihah amin ya rabbal sing kakung saleh amin ya rabbal alamin panjenengan sedaya tetep dados ingkang sholihah amin ya rabbal alamin ingkang gerah ingkang dipun angkat penyakitipun amin ya rabbal alamin ingkang hanggadhahe utang boten sah dipikir sing penting disaur enten iki nggih doa nggih to doa sosial napa doa sosial jenengan dan bar atahiyat kan assalamualaikum astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat niku terus niku lho istighfar ngono ba'da salat assalamualaikum mboten kok langsung bar assalamualaikum langsung menyat langsung mlaku jenenge matko lacing apa mat lacing komat lagi teko bar
Assalamualaikum plencing ora nganggo zikir niku wong sing kebanget diwenehi rezeki, diwenehi kesehatan, salate kesusu-susuan sak ning ndi to. Nah, gitu. Sing penting singkate niku wau napa astagfirullahaladzim. Monggo bareng nggih. Astagfirullahaladzim li walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, wong sing meninggal yo didongake, sing jek urip yo didongake. Didongake setiap hari ping 5. Salate kan ping 5. Nggih to? Panjenengan berarti duwe sifat sosial karo sapa padha-padha muslim. Yen wong kuwi mau duwe sifat sosial, fa insyaallah Allah Subhanahu wa taala maringi panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Raja Fir'aun umure nganti ratusan tahun niku wau sosiale yo gedhe karo musuhe sapa jenenge Nabi Musa. Musuhe ya simpati sosial ya tesih ana. Nggih kok menawi namung menika ingkang terakat wonten ing sonten menika mugi-mugi menika wonten keberkahanipun. Amin ya rabbal alamin. Sampura karangan amin. Abdul Kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang telah menyampaikan ilmunya. Mari jujur pengajian sore ini ditutup dengan doa.